Werkudara milane adimu. Iya. Iya. Dile-dile sing menang milih wahyune durung sari nek dikudrake wahyu dinapa Janaka kurang kena Allah. Kowe kudu ikhlas. Ikhlas apa? Tak jaluk. Ayo tak kandhani. Hilang nyawamu. Wah. Panawati diopo-opo wong tak sakit aku yang gumun sajai kurang prayitna nggone jaga kedaton iki mau sing rebut wahyu Janaka tak tandhangi ning ana pandhange Werkudara lah pripun waduh piye mawon ayo bali wae ora entuk wahyu apa nggih mboten apa-apa mengki pados meneh dile mawon ayo beli hiburan sih Mas dan langsung tuh rasaku monggo kula Wahyu Ratu iki nampa marang Sri Arjuna pinebat besok Janaka bisa lunake wijine ratu ing nyambut itu mangkat-mangkat babar itu bakal kok nerke nyang sapa benjanipun Wahyu Ratu badhe kula paringaken dhumateng garwa kula Purwara Sulikan Janaka ngono Werkudara ya dadi antuk wahyu wujuding Dewi Manggala dadi Senopati, dadi prajurit, dadi petugure para kawula, njaga pangkatening para kawula. Iya, aja bedak-bedake ya Werkudara. Dipajake marang anggonmu ngrasa wahyune kabeh kawulanmu. Iya. Kanoman wonten dawuh. Anggon mantun Werkudara wahyune ing kamanditan bisa ambrahmana tegese meneking ngrasa nadyan kok nindakake nganggani kewajibane para kawula utawa ngomong kabeh kawula inggih saking dawuh nggih Den niki pun gambaran cetok bilih Ndara Arjuna benjangipun Wahyu Ratu badhe tinampi dhateng Ndara Sri Kandi Ndara Bima badhe wajiban dicekaken hukum penantang praja Ngamarta dene Ndara Hanoman nikmake minangka dados brahmana momong para kawula ngelinge sing padha kali bener sing padha luput sing padha dingko ngono kan nggih kali menganten mugi Wahyu Trimanggala tinampi dhateng warga masyarakat ing sekarang mliginipun Bapak Lurah sasratipun kaya dene hantu Nugroho Wahyu Trimanggala Jaya Salaminyo negari Ngamarta Tangkor Benten Jaya Salaminyo wilayah desa sekarang ing Salaminyo Kuncara Manjaya Bawana bila komik walidaya wassalamualaikum warahmatullahi